kiai ini sampun rawuh. Kula namung ngandani nek panjenengan niku nek mbon enten kiai dawuh niki jenengan estu-estu khusyuk dipun assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Gak ngaji cuma turungokno ae. Kula niki nggih temut ngaji ngoten nggih. Shalawat serta salam mugi kunjuk datang junjungan kita Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mungkin sampun paring tuntunan kita sedaya. Ingkang kula dherekaken fatwa-fatwaipun kula nut inggih menika sedaya wejanganipun inggih menika Kiai Sujianto. Luar biasa, tepuk tangan. Mugi-mugi istiqomah mboten sakniki tok ngoten nggih. Kiai Anwar niki nek kula suwun nek ampun istiqomah mboten usah leren telepon. Kula diundang napa mboten? Wah, mboten usah ngoten. Istiqomah wis rawuh, dibayari gak dibayari alhamdulillah. Yai kok golek amplop iki piye. Angel ngoten. Gak diparingi alhamdulillah, gak dikei dari masya Allah. Gus Yatno baru saja bayatno niku lho maringi napa niku artong ya. Kira-kira ngoten niku sombong napa mboten? Sombong napa mboten? Saestu sama lah mboten semerap atine nggih ya. Lho. Gak ngerti arti atine ngoten. Makane aja ngidung Kang Allah yen kowe ora weruh rasane atine wong iku. Ngoten nggih. Ya ora gak terus reweke kemang ana setan sing tenggene mriku itik-itik ngono merasa bangga. Lah bangga niki iki adalah kesombongan juga. Lah temriki iblis niku kadang nyerangi niku nggih pas pada waktu ngoten tit wah enggak ngawatet iki lho aku iblis tapi sampean ngarani lulu rek omane ngono lho. Sik kula tanglet panjenengan sampean jawab yang jujur nggih. Sampean umpama petani sampean petani ta mboten? Petani nggih pun wis petani. Sampeyan kira-kira nggada winih pari kacang ijo dhelik. Nggada. Napa wini-wini napa? Pari. Jagung ngoten. Tumpukan nang gone omah. Kira-kira sampeyan umpama niku wau gak duwe sawah, iso nandur sampeyan. Ditandur nanti kira-kira nek mboten kira sawah. Nggih mboten nanem nggih. Lah umpama ana wong duwe sawah, kula nggak duwe sawah. Niki tolong sampean tanduri. Sampeyan niku matur suwun sing duwe sawah apa sing duwe sawah matur suwun ambek sing duwe wene? Lho nggih salah sampeyan niku. Kudune sing duwe wene matur suwun ambek sing duwe sawah mergane iso. Lah ngono to nggih. Lah sampeyan iki tanduran. Nek ana wong duwe dhuwit terus mari ngono terus kabeh soge kabeh harus ditanduri. Kira-kira sing matur suwun sinten? Lho, ngaji ki duwe cek goblok kae. Kudune mbayate matur suwun kalih sampeyan sampeyan ditanduri. Pun paham? Paham nggih? Anak yatim, duafa, wong miskin. Iku ngono tandurane wong sing duwe dhuwit. Lah wong wis maklumat, biyen gak ana udan, gak ana angin. Pirang-pirang tahun wonge gak ngejop aku, dadak iki nani lho ngejop aku. Lho, ngerti ngejop? Nanggap momen niku. Order apa niku namine? Lho, wis lho
Iku wis jatahe nek tiyang niku wau zakat male teng ngene sampean ngeten iki umpama gak zakat mal ya disiksa tenanan ngono niku. Ngono lho. Nggih napa nggih? Ngomong iku gampang. Halo. Ngomong tembung ngomong niku gampang, tapi aja gumampang wis tak jelas namane. Nek ana wong ngopo wae sing maringi sampean petua, maringi niku wau wejangan. Aja ndelok sing dulang diloken sing di. Ya wis. Iki cetha nggih. Masih wong gagah gedhe ukur wong cantik, wong ganteng dadake iku mung teletong. Iki lho sampean maem. Sampeyan ndelok sing didulang apa teletonge? Apa sing didulangno? Sing didulangno, mangkane aja wis bae iku mangono wong sing ceramah iku mang ya gak jaketan, ya gak iku mang terus gawe modele apa jenenge wis ngono iku lah, ngono iku nggih ya. Aja ndelok ngono iku ndeloke sing diomong. Wis jelas lanjut. Kula sakniki tanglet bedane ngaji ambek pengajian iku napa? Nek ngaji nggih maca Al-Qur'an. Ngono lho. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yes. Maca Al-Qur'an. Khatmil Qur'an. Tadarus niku jenenge ngaji. Ngrungokno ngaji ndampingi wong ngaji niku lho. Kira-kira sampean ngerti maknane apa mboten sing di ngajeni niku? Nggih mboten bakalan ngerti wong sampean nggih mboten nate mondok. Mondok gak ngaji nang kene gak mondok. Cara umpama mondok. Mergone gak mondok, lho lungguh tok ngeten iki lho nggih sampean ku ya oleh berkat, oleh mangan, oleh rokokan, oleh nguyuh, oleh ngisi gak ngoten nggih ya. Lho ngene iki oleh ganjaran koyo cik angel iki. Angel. Ngajak wong ngaji ku koyo dene njunjung gunung Semeru. Koyok dinding junjung gunung Uhud. Tuhan kepada semua makhluk itu adalah Maha Kasih. Tapi sampai niki lho pinilih Gusti Allah sing mlebu swarga niku Gusti Allah kang sejati. Pokoke masih iku mang nge-share nang gone grup iku mah dihapus aja nek baper. Ben paham. Iku aja delokno aja. Jangan memandang orang yang saat ini masih belum tahu, yang belum mengerti apa maksud yang dimaksud. Karena Allah masih belum memberikan hidayah orang itu. You understand? Oh, jangan ngomong ngono terus. Dicerita-cerita wong nek pengajian ini gak ilo. Coba kamu harus pergi ke pantai hati, tulis unek-unekmu yang ada di laut pantai hati biar ombak yang akan menyampaikannya. Iya nek dheweke ana sing paham, marung salut kali jenengan. Wah, ngene iku padha karo tuturno ke LND. Ya. Dadi santine perahu Kanjeng. Nggih. Dari Imam Al-Ghazali, diam adalah emas. Diam adalah makanya bojo kula pendino njaluk emas, aku diam saja. Lanjut. Barang ditakoni, kate nang ndi? Ngaji Sabtu paingan nang gone mbayatno. Terus nang gone ngaji gone mbayatno ngaji satu paingan. Oh, aku mang terus kait teko iku mang dikeki apa jeneng iku? Niku jajan kayak bungkusan dikei anu. Yang dilihat apa sing diparingno, apa sing dikekno lungguh nang ngene suasana ini, tapi ora paham, ora mudeng. Apa ruh daripada Sabtu Pahing itu? Ngajinya mbek sapa wae nang kono iku. Sing dibahas apa wae, sing dibahas sejatine iku mang Kiai Sujianto niku napa? Sing dibahas kalian Mbayatno iku mang napa mboten paham.
Lho, sing dibahas napa? Panganane, kopine, wedange lak ngoten nggih. Nah, niki makane niki kula mboten ngaji, beliau Pak Mantun niki sampeyan rungokno sing saestu. Niku beliau betul-betul luar biasa. Lah kula nggih ngenut fatwa-fatwa niki menika Gus Imdad menika. Dados nek ngaji maca Quran senajan ora ngerti iku mesti oleh ganjaran. Misalkan umpami niku wau enten tahlilan ta mboten. Ngaji kok ana tahlilane. Lah sing diwaca kitab mendoakan orang mah supaya dosane diampuni Gus. No alam barya sing nok nggone ndukure tanah. Halo. Iku ndongakno ben nok sing nok jerone kuburan ora sampai yaumul sing banter tala supados kabeh masuk ngono ya riya tak kandhani ya riya. Wis tuwa kok ora mudeng. Wis mudeng kok ora. Mudeng. Lah niku jenenge misalkan kula sakjane kula kalih panjenengan iki sakjane niku mboten dijak ngaji kalih mbayatno. Halo. Mboten dijak ngaji kalih Mbah. Tapi dijak pengaji. Lah pengajian sakjane apa siri? Ngaji fikih mawon nggih. Mudeng napa mboten? Pengajian adalah mendengarkan kitab lamuno sak kelimah mirengaken dawuhe Kanjeng sing diterangno para supaya atine kisenan kitab supaya kabeh didohno sangka ngono ya riya. Sesuk yen mati angsal syafaate Kanjeng wis tuwa kandhanane kok cek angel. Sing angel kok malah wong tu. Halo. Maduk ngajine maduk. Ngene iki ditandani tasawuf ndangke-ndangke ora mudeng blas. Nek umpama wong ngaji kok terus mari ngono kiyaine kok sak klimah ora maca kitab suci utawa dawuhe Kanjeng Nabi iku jenenge kiyaine ngapus. Lah wong ngapuse kok ya tiba. Betul. Lho. Wis gendeng karepmu ora gendeng mandung tandane ana aja ngomong arep ana utang nek gak weruh berarti nek ana mendung iku arep aja kathik ngomong arep udan nek gak weruh. Ana wong adzan niku arepe mesti salat. Halo, ora usah takon. Terus ana wong adzan Allahu Akbar Allahu Akbar. Sing adzan sapa iku? Matane ya. Wis gak sembayang. Yo wis gak terus mari nang cepet-cepet yo sarung takon sing adzan sapa. Iku Pak Takim ngono. Hah? Wong perkara sing adzan Pak Takim lho yo gak gelem sembayang nang nggone musala utawa masjid kok tatake. Dadak ditakokne sing adzan sapa wis gak budal kaya ngono. Lah ngono ku ya keplukan wonge. Halo. Ngoten iki kuplukan wonge. Masya Allah kuplukan kok kaya
Nek ana tintin, tin ngono ku. Berarti nek mburi ana kendaraan katene. Ana katene liwat berarti ana. Ah, ngono lho, ngono. Sallallahu Nabi Muhammadin. Nggih. Ana wong bedakawa. Iku berarti katene napa? Ngelaino ba. Kate ngetokno sing ngero gak sampean. Oh, kudu-kudungan iku. Ngono lho. Saon nate semrap. Oh, tadi bapak kok kudune sampean kudu ngerti. Bojone kok dadake. Oh, iki buka loro. Oh, ke bapak, buka papat. Ya lho ngono sakjane. Kae sampean iku. Enake tok ae terus asale anak iku sangka enak ngono lho. Lah wong enak iku mesti duwe. Lah lanjut dah. Nek maca Al-Fatihah iku mesti maca nek maca bismillah belum tentu maca alfa. Nek wong iku mang haji mesti duwe. Nek duwe dhuwit belum tentu wong akeh teko. Ngono ya kuplukane. Wis ngaji guyon ae ngaji guyon nggih. Wis sampean wis ngaji winginane wis ndangkit wis gak paham ngaji opo sih rek. Wis ngaji ngene paham sampean. Ngoten nggih. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Mula iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iki jurusane njaluk nang ngene Gusti Allah. Njaluk ten pundi? Nek njaluk nang ngene Gusti Allah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nah iki ditutup karo lati. Lati niku niki. Cangkem niki lho lati nggih. Lah mulai dibuka nek nggone hati. Makane pas pengajian ojo ngomong sendi. Paham? Nek beliau mangke niku napa niku mejang mauidhah. Wis niki dibuka nek ngone hati. Walaupun mulainya ada di lati. Tapi syaratnya jangan ngomong rungokno dawuhe para supados elmune manjing jarone mudeng ya riya. Iya. Wonge cek kuplukan ae. Kalau tak mandat kitab suci ten gene jerone ati nggih. Masih niki asale guyon tapi empun dilebone RCTI nggih. Lebokno nang gone. Tapi ya aja marahi ngoten nggih.